di samping kulolan panjenengan poso dina weton, setiap selapan sepindah sing itungane tiga gangsal dinten niku dianakake sedekah. Niate nopo? Yaiku hormat takdim dateng sing momong, dateng pamomonge anak kulolan panjenengan. Ya nak sing momong niku mboten nate diunjung, mboten nate didongaake. Mula akhir sing momong niku wau nggih mboten nderek ngemong dhateng putra wayah kula lan panjenengan. Ciri-ciri nek sing momong niku wau saged ngemong kalian sing diemong, mula si anak bocah niku wau mesti piyambake anut karo karping rasa. Mboten rasa ning karep. Nak rasa ning karep rak mengikuti hawa nafsu. Nah niki mulai nyuwun sewu. Lah yo anak-anak zaman saiki diarahke ngono iku domo. Nak kula pribadi niku mboten nyalahke bocah niku, nyalahake biyen-biyenane leluhur-leluhur biyen kok banget tembeke ora hormat takdim karo sing momong. Mula panjenengan minangka tiyang sepah, minangka kula jenengan tiyang Jawa, hale kula jenengan ku minangka manggen ana ing tanah Arafah Indonesia. Ayo rebu pungkasan, artinya rebu pungkasan niku nggih dipungkasi kanthi wujuding napa. Ya nak kula lan panjenengan sebagai wong Jawa, wong sing makrifat, wong sing ngerti ngerteni dhateng hakikat sejatinipun awakipun piyambak-piyambak. Napa pun kok ngoten iki wae. Mula nyuwun saiki intinipun suka atau duka, senang atau susah, bejo utawa ciloko, iku sejati niku nggih tergantung sing momong. Sing momong niku nggih perkara papat. Perkara papat niku apa? Ya alif lam lam ha ya zat sifat asma af'al. Ya Jibril Mikael Israfil Izrail. Ya bumi, ya air, angin, ya panas. Ya Nuh, Ibrahim, Musa, ya Isa. Ya Isa, ya Ilyas, ya Idris, ya Khidir. Ya wetan, kidul, kulon, ya elor. Niku lho sing ngomong kula lan panjenengan. Nak kula lan panjenengan mboten nate sedekah artine zakat. Ora dizakati, ora disedekahi, ditenani, diseriusi. Lakeng pundi anggenipun kula njenengan iso bejo, iso seneng? Mesti ana nggih cilaka, susah. Sulit perekonomiane mergane napa kula lan panjenengan ora tau hormat takdim. Ayo niki dibuka mata batin panjenengan. Den kula jenengan iki ora melu-melu tok. Ayo nggawa berkat saambeng gaya apa? Lho, ngerti gak malam rebu pungkasan. Awit biyen kok ngono wae. Apa jan-jane rebu pungkasan itu wae? Ya nek rebu pungkasan kan ana cerita hari balake do tiba. Apa ning kono bakal ana hikmah, ana bakal kan mboten ngerti. Mula diharani rebu pungkasan tumibo ana ing akhire wulan Sofar. Sofar niku maknane bening-bening. Kan akhire wujud. Akhire kan wujud, umus ketemu perkara papat kok. Ahad niku rak manunggal. Anane niku nggih hening, anane niku nggih sopar, anane nggih sifir. Sing ana iku ora ana, sing ora ana iku mulah sing ana, iku al ahad, iku mulah sing diarani Sofar. Ya jandeng wis papat ketemu manunggal dadi siji, akhire kan wujud, wujude kula jenengan.
wujud di bumi sak isine, wujud di anak putu kula lan panjenengan. Mula ayu niki do dipahami, do dingerteni. Jadi ini pun saya bu, aja sampai keturunan kulolan panjenengan anak putulan sak paninggalane mangke niku wau do nompo karma sing kulon jenengan lampai saat niki. Coba nyuwun saya bu, jenengan pahami nukilan saking jayapan santri PJT. Kang lah sampean kok mboten poso Senin Kemis kare kelahiran. Terus bapak ibu niku mboten angsal poso riyin, ya wis tak tampa. Sing kula delok mboten kok wong niku sing ucap nggih di belakang layar iku malu. Buang tem sampean. Wong tuwa kok ngomong ngono. Yo wonten sing ngomong, kula nak poso ning sekolahku war tulur di sini ni guru. Oh, gurune berarti dak paham. Semanten ugi ana sing njawab mboten kuat. Mbeti kira awal poso kuwi langsung ngeleh terus. Wong nak kuwate ngene saiki. Pomo jam-jaman yo jam-jaman. Umpama waktu nang kaya dhuwur asar yo dhuwur asar. Anggite kula niki kok terus mlekutu. SD di kelas 2 langsung subuh tekan maghrib kon poso yo mboten. Kula paedan pamit. Kuwate sak menit yo sak menit sik sing penting ki ana niat kepengin hormat takdim kalih leluhure. Lah saking nukilan-nukilan jawaban-jawaban kaya ngoten niku wau berarti nyuwun sewu. Nak niki mangke bocah-bocah sing niku wau kok mempertahankan alesane tekan tuwa nggih fantadiri saah. Sing momong bakal minggat. Wis ora sudi nunggoni. Lah nek wis minggat kan dadi kewan. Mula wong kuwi mau liar, bejat, ora duwe moral adat tata krama. Coba jenengan tingali kenakalan remaja zaman sakniki. Niku buah hasil saking sinten niku? Ngono kok ora isin dadi wong Jawa. Jawa iku makrifat kok mung digawe dak-dak antok niku pripun. Ayo kita sebagai warga PJT Singaji SPD Santan Paraning Dumadi niki diuri-uri. Aja kok wah kok anu ajarane Jawa. Wong Jawa ku bangga. Lah nek Jawa diketi Arafah ora gatuk. Engko ndak ngembari. Mula kula lan panjenengan nyuwun sewu. Haji setahun niku pisan. Ning nek umroh kenapa nalika umroh niku kok mboten enten wukuf? Lah nek kangge niku kula lan panjenengan dadi wong Indonesia, dadi wong Jawa kan enak, berarti wukufe ya ning Jawa kuwi. Ning nek sedhi hakikat wukufmu iku cukup ning ngene batinmu dewi-dewi. Sing diarani alam Arafah ya iku ngenal dhateng hakikat jati dirine dewi. Mula ayo awake dhewe niki kudu menguak menyidak misteri yang ada di tanah Jawa. Khusus sing kula jenengan nggoni, mula ayo do muring-muri budaya Jawa. Wong Jawa niku ben ora ilang jarane. Balik tenjene keterangan malih, pramila kula nyuwun dhateng panjenengan. Saora-orane nak panjenengan mboten kiat poso, selapan pisan jenengan niku ndamel sing jenengane slametan kangge hormat dateng sing momong awak kula jenengan, ya dateng putra wayah kula lan panjenengan minangka ana sing ngemong, ya minim-minime niku wau sing jenengane jeneng abang karo putih.
putih simbolik bapak, abang simbolik ibu. Mula merah putih ketika manunggal dadi siji, akhire napa wujud dadi anak. Dadi cara bahasane kemerdekaan Indonesia, kemerdekaan kula jenengan iki. Mula ayo niki dadi gatekake. Cobi ngono sewu. Jenengan genep 78. Berarti 35 kali 7. Mentune pinten? Niku cobi jenengan prihatini, jenengan rialdoi. Jenengan mendhet mawon ten ngene dina pasaran mboten saben dina jenengan iku alasane mangkir aku kerja barang kok. Jenengan cukup poso misalnya kelahiran jenengan Rebu Wage. Berarti selatan pisan jenengan poso Rebu Wage plus sedekahan sampai 7 hari berulang-ulang. Tapi niatnya mboten kaya wong gendeng lho. Sing kula jenengan hormat poso niku sedulur papat sing kula sebutake ngajeng niku wae kabeh. Mboten kok anutane kan kok ngerti. Yo intine zatullah sifatullah asmaullah lan af'alullah. Apa yang akan terjadi? Mboten sah kakek ngomong sing penting dilakoni. Kulon jenengan gadai putra. Bahkan kulon niku tangkep kali lari-lari. Kan kelahirane sampean apa? Duka mak kulon lali. Lah iya. Ngeden dhewe kok ya lali. Pakane ya lali. Lah ngeten iki rak ketara nak piyambake niku mboten nate hormat dhateng sing momong putra wayahipun.